Yo masih spesial tentunya Sinar Abadi Musik Katur Debat Panjenengan Sedaya. Spesial tentunya juga Mbak Nurul, Mas Rolis. Sudah sah alhamdulillah. Opo wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sinaksen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telo ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot kalining asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah boblendani opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan abot jroning ati nanging aku ora bisa ngonjati lilo atiku wis lilo najan batin ku keloro nanging aku ragu mergo ati wis kepancet tresno. Yuk, goyang bersama Sinar Abadi Musik. Himo. Spesial tentunya buat Audio Sound System. Opo wis ora kelingan sumpah janji mumung marang aku sinaksen lintang rembulan jarine tresnamu kanggo aku wis nganti telo ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyono ora ngira kowe medhot kalining asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah boblendani opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan abot jroning